Kok ndi lho, Mas? Ngising, Dek. Beh, sampan ki pengeluaran terus. Pemasukan rapate eneng, ojo ngisang-ngising ae. Beh, wong kur ngising kok ya salah. Lah piye sampan kok luwe neh, madang neh, luwe neh, madang neh. Ora usah kuwatir, Dek, iki mung telekku tak emplok neh. Dadine ora luwe. Oh, ya wis lek ngono, peneran. Sandale sampean sing pedhot ndinginane sama dekek ngendi? Neng sor panggangan kayu ke lho, ape nggih apa? Arep tak gawe sumpet padasan. Wong renek padasan kok gawe sumpet padasan. Nggih nyumpeti silit ki lho, ben ora ngisang-ngising. Wong guyon ya sampan anggap tenanan, malah ape disumpeti sendal, yo aja to. Lah piye weteng kowe senep neh iki? Gawane ning gone trubus Lasno. Kon ngekek bolongan cuwilik. Pokoke sedeng gawe metu entut. Tak kira ora tega. Tibake malah kon ngelas. Dlogok kudak.